bakal mlayu tanggal 5 wulan pitu riko sanggup nampa lamaranku cewek lumajang riko pancen ayu tenan rino wengi aku mung tansah kelingan cewek lumajang ayumu cantum po undung mulo akeh wong lanang kang padha gandrung sumpahmu isih tak simpen ing dodo nalika ing Candipuro cewek pitu wis tak kendang merga aku gandrung cewek lumajang tresnaku saya ngrembaka mustika liramu ana ing netra aku wedi yen kelangan cewek ayu kang saka lumajang saksine gunung Semeru cahayu sliramu gak bakal mlayu tanggal 5 wulan pitu riko sanggup nampa lamaranku cewek lumajang riko pancen ayu tenan rino wengi aku mung tansah kelingan cewek lumajang ayumu cantum po undung mulo akeh wong lanang kang padha gandrung sumpahmu isih tak simpen ing dodo nalika ing Candipuro cewek pitu wis tak tendang mergo aku gandrung cewek lumajang
Kula warga amangge basuh
paningali abang lolo kaya buta ijo jangkae loyo suarane kaya bekakak guyu ngakak-ngakak solae jingkrak-jingkrak astane gampang ngeplak nggontowor suara medeni sing nyedhak ingat tembe uripe muspro pondo donya musna raga sulaya yuswa ora bisa dawa nadyan isih mudha sugih lan lara Jan-jane yo tanpa guna malah rusak raga ngundang cilaka pitulehi cucuk remuk ngendikane umuk pisuwe ngumuk paribasan kerah polo ngendikane sloro kaya wong colo paningali abang lolo kaya buta ijo jangkae loyo suarane kaya bekakak guyu ngakak-ngakak solae jingkrak-jingkrak astane gampang ngeplak nggontowor suara medeni sing nyedhak ing tembe uripe muspro bondo donya musna raga sulaya yuswa ora bisa dawa nadyan isih mudha sugih lara sembah nuwun kagem kanca-kanca argana Riuh ora ndelono kayane wis ngati-ati kon ngomong isih keprungu anak utelok nganti lungguh eneng empel ngore rambut dadi ngelem Bapak, toh aku sudah ngerabeke ya Pak karo Mas Brata ya Pak. ya nduke mari Mas Brata, bojoku. Mas Brata bojoku. pancen nyoto waroke wong Ponorogo wis kalopo Ki Ageng Suramanggala Lapo Praja Kambing Kas Karya Satriya Gung Ambek Laku Utama ana crita putrine Ki Gunasada tuminten kasmaran marang Den Subrata Subrata
Kek mari tak rabek tendo kowe. Iya, Pak. Pancen nyata waroke wong Ponorogo. Wis kaloka Ki Ageng Suramangala. Lapu praja ambing kas karya satriya gum ambek laku utama. Ana crita putrine Ki Gunasedha. Suminten kasmaran marang Den Subrata. Subrata wus duwe katresnan kanthi aran Cempluk Warasina. Jur suminten kagol atine marang Raden Bagus Subrata.